Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wan Anasin anna rajulan setune wong lanang iku dakhala mlebu sapa rajul al-masjid ing masjid yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Wan Nabi utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kok imun jumeneng yaktubu khutbah sinten Kanjeng Nabi. Faqala nuli ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, ing ucapan ya Rasulullah, halakat kerusakan opo al amwalu piro-piro bondo wan kotoat lan putus opo asubulu piro-piro dalan fat'au mongko kula aturi ndonga panjenengan Allah ing Gusti Allah azza wa jalla. Didukung oleh Benteng Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru bertemu channel ini silahkan di subscribe, like, serta komennya tentu sangat ditunggu agar supaya channel yang meliput santri ini bisa semakin berkembang ke depannya. Terima kasih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil istisqa. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil istisqa utawi iki iku bab kang nerangake salat istisqa amrih udan. Amrih udan karo diudani beda. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sinten si Ibnu Abbas. Kharaja ing dawuh kharaja meos sapa Nabi njing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutawadian hale wong kang napa niku ndelehake mutadzalan tur ino mutakhosyian tur wong kang khusyuk mutarossilan tur alon-alon tindake mutadzarrian tur DP-DP. Fasola nuli salat sinten Kanjeng Nabi rakaataini ing rakaat rakaataini ing rong rakaat kama yusalla kaya oleh salat sinten Kanjeng Nabi fil di ing dalem salat riyaya. Lam yaktub ora khutbah sinten Kanjeng Nabi khutbatakum ing kaya khutbah sira ada yang mengkono khutbah. Rawang riwayatake ing hadis sapa al-khamsatu Imam 5 wasok kaulan nyokake ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Abu Awanah lan Abu Awanah wa Banu Hibban lan Ibnu Hibban wa ana Aisyah radhiyallahu anha. Sinten si Aisyah saka ing dawuh saka wadul sapa annasu para manungsa ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kukuto. Niki lek sing gadane kula enten walam kukuto tapi niku dicoret. Dadi kukuto. Kukutol matori ing kasepen udan. Kukutol matori ing kasepen udan fa amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi bi mimbaring dalem mimbar.
Pamudian nuli den selehake apa mimbar lahu maring Kanjeng Nabi bil musalla ing dalem nggon salat. Wa ada lan janji sapa Kanjeng Nabi annasa ing para menungsa yauman ing dalam siji dina yakhrujuna kang padha metu sapa nas fi ing dalam yaum. Pakarajan nuli meo sinten Kanjeng Nabi metu sapa Kanjeng Nabi hina badaa sekirane pertelo apa hajabus syamsi lingsire srengenge. Bapak Adam nuli lungguh sinten Kanjeng Nabi alal mimbari ngatasi mimbar. Pakabaro nuli takbir sinten Kanjeng Nabi wa hamidan nuli muji sinten Kanjeng Nabi Allah yang Gusti Allah. Sumakola nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi innakum ing dawuh innakum setuhune sira kabeh iku sakautum wadul sapa sira kabeh jadba biarikum ing arah-arahe omah sira kabeh. Waqat amaro lan temen perintah sinten Allah Gusti Allah anta da'uhu ing yen to ndonga sapa sira ing Allah wa wa'ada kum lan janji sapa Allah ing sira kabeh ayas tajiba ing yen nyembadani sinten Allah laku maring sira kabeh. Sumakola nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi alhamdulillah ing alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin la ilaha illallah yaf'alu tumandang sinten Allah ma ing perkara yuri tu kang ngarepake sapa wong. Allahumma tu Gusti Allah anta uta panjenengan iku Allah. La ilaha illa anta angin panjenengan. Anta uta panjenengan iku al-ghani dat kang sugih. Wa nahnu utawi kita iku al-fuqara wong kang padha fakir. Anzil kula aturi nurunake panjenengan alaina ing atase kita al-ghaiba nggih. Al-ghaisa ing udan waj'al lan kula aturi ndadekake panjenengan maing perkara angzal takang nurunake panjenengan alaina ing atase kita kuwatan ing kuat wa balaan lan sangu wa balaghon lan sangu ilahi nin maring mangsa. Sumarafaan nuli ngangkat sinten Kanjeng Nabi yadahi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Falam yazal nuli ora mari-mari sinten Kanjeng Nabi. Hatta rubiya nggih. Oh, hatta ru'ya saengga den kaweruhi apa baya duktihi. Putih-putih cangklakane Kanjeng Nabi. Sumahawala nuli ngolah-alik sapa Kanjeng Nabi ilang nasi maring manungsa dohrohu ing gegere Kanjeng Nabi. Wa qalaba lan ngolak-alik sinten Kanjeng Nabi ridaahu ing selendange Kanjeng Nabi utawa lek sakniki serban lah, serbane Kanjeng Nabi rida. Biasa kan diwalek-walek. Sing ngisor tekene dhuwur. Cekel cek diangkat sip pindah gen. Wis tau turun gak? Ini mulai. Wawa te Kanjeng Nabi iku rafiun ngangkat sapa Kanjeng Nabi adahe ing asta lorone Kanjeng Nabi. Suma abalan nuli madhep sapa Kanjeng Nabi alam nasi ing atase para manungsa. Wa nazala lan tumurun sapa Kanjeng Nabi. Pas nuli salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini ing 2 rakaat. Fa'an sa'a nuli ngumpulake sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala sahabatan ing mega faro adat nuli gluduk wa barokot lan ngilat apa sahab suma amtorot nuli udan apa sahab
Rawahu riwayatake hadis saka Abu Dawud wa qala lan dawuh sinten Abi Dawud gharibun ing dawuh gharibun utawi hadis iku gharib wa isnadu utawi sanate hadis iku jayyidun bagus. Wa qissatu tahwili utawi critane ngolak-ngalik slendang fisohihi ing dalam kitab sahih iku min hadisi Abdullah bin Zaid saking hadise Abdullah bin Zaid